sigra kang bala tumingal acampo samya medali ler pakret wileting kanta kang nyuwang menguncang niti benjang sangat micil latinya ngadaliwu Kutha Surawilaga kaya buta singa mregil pasti jangga dendanya mengambak boyo menika Gusti kula sang kembaran Raden Kumba saha Raden Aswani Kumba ingkang sampun miyos ing siti inggil kepareng ngabdi wrangka ing panglebur gangsa kula Patih Sindung Buwana cumadhong dawuh Raden nadyan kula mboten kantun ingkang ngabdi kula pun tumenggung Sindung Garba inggih cumadhong dawuh Raden nadyan kula mboten kantun pun Sindung Karna inggih nyadhong dawuh kula pun Sindung Liwet cumadhong dawuh mengkuta kabeh Patih Sindung Buwana apa dene kabeh para nayaka saka panglebur gangsa padha sumurupa marmane aku lan Yai Aswani Kumba tinimbalan sawaning ngarsane Siwa Prabu Rahwana aku dielingke dening wong Prabu Rahwana yen aku seklara niki wis wancining ngukir jeneng bisa aku ngukir jeneng yen aku tansah gedhekke lelabuhanku lan lelabuhan mau kudu bisa murakapi marang bebrayan agung iki ana marga nggonku bakal ngukir jeneng kanthi aku lan Yai Aswani Kumba bakal magut ing Balagan nyingkirke Prabu Rama sakwadya balane pisan saka bumi Ngalengka kene Wapatih ya Wapatih kepara nyata pangandikane Kakang Kumba aku kepingin banget mikul dhuwur mendem jero marang Rama Kumbakarna lan para punden Ngalengka liyane aku nglenggono yen ala becike negara Ngalengka iki uga dumunung ning pundhake para mudha kalebu aku iki mulai yen nganti aku lan Kakang Kumba Ratu Muli tumandang karo basa mungsuh wah bakal sinuwak ing jagat winada para kawula dikira aku wis ilang tanggung jawabku tumrap marang negara Ngalengka iki Wapatih iya bener kandhane Yai Aswani Kumba Wapatih ora ketang mung klungsu-klungsu aku melu dhuwur meksa kararjaning praja Ngalengka Wapatih mun inggih Raden kula datur maja keparengipun angger ingkang nyata luhur menika namung kepareng kula ngimutaken jengandika Raden tumrap dawuhipun ingkang Rama ingkang kula tampi Rama dawuh apa saderengipun ingkang Rama mapan sari Kang Rama sampun ngendika supados kula njagi kawilujenganipun ingkang Ibu Dewi Kiswani dalah jengandika sekalian. Wanti-wanti dawuhipun Kang Rama ingkang Ibu dalah anggir sekalian boten dipun keparengaken tumut nyampuri perkawisipun Kang Prabu Dasamuka ingkang magepokan kalian Prabu Rama mangke mindak boten sae dadosipun. Mugi dawuh menika kula keparenga kagem nglimbang saderengipun anggir magut ing Palagan. Wapatih aku iki anak gajah aku aja nganti kaya genjik apa kang bakal tak tindakke wis tak pitung kanthi permati bab tuna lan bathine kaya sing wis tak kandhake mau ngarep yen aku mituhu dawuh Kanjeng Rama kaya kang tok aturke kuwi tegese aku mung mikolehke marang keselametaning kula wargaku dhewe ora mikir keselamatane wong sak negara Ngalengka jejere aku dadi satriyaning praja lekas kaya ngono kuwi tetela jejember jeneng aji godhong jati aking uripku mongko sak apik-apike wong kuwi wong sing uripe piguna marep wong liya iya Wapatih pitung yen aku magut pupuh mongko menang aku wis genah harum jenengku
Sabab aku lan Kakang Kumba bisa nyelametake wong sak negara Ngalengka. Yen umpamane aku matiku mati utama hawit ngurungkepi wutah darahku ing kono uga bisa njalari arum jenengku. Dadi loro-lorone mau kabeh dadi pancatan nggonku bisa ngukir jeneng Opati. Oh inggih. Bilih menika ing samu dados pilihan jengandika Raden, kula namung sumangga ing karsa. Sak sampunipun kula mboten kainan sampun ngaturaken sedaya dawuhipun Rama lumantar kula Raden. Kang mengkono aku njaluk pangestu mulan pangestune para kawula panglebur gangsa. Muga jaya nggonku magut ing palagan undung mungsuh Opati. Uri, kistaken dawuh. Banyu milih pangestu kula nggih. Kang Mangkurayo enggal budal wadya yaksa saking panglebur gangsa. Itu menggung sindung riwet pun wonten timpaning dawuh. Mara sira metu njaba ndang wadya kowe padatan paramadha pasilan sing ati-ati aja kowe bocah cilik. Kumar kang bolu maris budaling prawadya yaksa dina nasri kegamane saking kang bala kuswa prapusanan mira pranyata asriti nulu benda panggrahing puspita bidaling para yaksa kalamun dinandra panyaya maesa urga
nyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru hatototan jero Aja miwang bending ungkung risang kumba-kumba kang minangka cucuk ing prawadyabala mangkuta Yayi Jayawanggada ana apa Kakang Anoman lan sira Kakang Sweda ya heneng apa Yayi lan sira Janula Januling wonten dawuh Raden Kapi Mantasta Kapi Suraba Kapi Jayasaba lan Kapi Bakdi padha sumurwa kabeh jroning wanci leren ngene iki tak jaluk para kadang aja padha ninggal marang kaprayitnan lan kawaspadan awit aku wis apal marang kelakuane Prabu Rahwana kang pancen wong julik lan kebak petung padatan wanci dudu wanci dheweke banjur ngrekake wadyabala kanthi nyolong laku banjur nyerang marang Pakuwon ya bener kandhamu Kakang Senggono nadyan Rahwana ratu kondang gegedhuk ning dheweke ora isin nindakake laku culika tuladane kaya aku dhewe iki nalika semono aku diombeni lan dibebujuk diwalik nalarku dening Rahwana nganti aku meh wani karo Sinuhun Prabu Rama aku percaya kejaba Rahwana ngrekake wadyabala nanging dheweke mesti nindakake karti sampeka kanthi mbebujuk nganggo tembung manis marang Wadya Pancawati supaya padha balik melu dheweke. Kepara Rahwana ora sungkan-sungkan ngandum dhuwit marang para Wadya Pancawati ing pamrih padha gelem melu dheweke. Watak dasa muka dasar dhewe wis kondang ratu sugih, mesti ora eman udik-udik dhuwit kanggo njontrot mungsuhe bakune dheweke bisa kasembadan. Iya, pancen bener kandhamu Yayi Jayawanggada. Kang mangkono kanggo ngawekani kuwi kabeh ayo aku njaluk padha sentosakna jroning batinmu ya iku sepisan kudu percaya yen Sinuhun Prabu Rama kuwi mapan ana nggon sing bener dene Dasamuka kuwi mapan ana nggon sing luput kaping pindho kudu percaya yen Sinuhun Prabu Rama kuwi utusaning dewaning adil kang bakal ngadili menungsa kang pancen sasar bebudene yen rong perkara mau wis ditandur ning jero ning pikiranmu lan wis tok paku gawe wekas tak kira kowe kabeh ora bakal gampang kapikut marang pangeman ngiming-iming Prabu Rahwana kabeh para kadang wanara. Lenglenging driya mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang lerlena tanpa kanin yen pantulusa mengku sang Dyah Utama tak wis padhake kapi sempati kang mlebu mata sanggaran eneng apa atur ning Raden nalika kula nembe miber nganglangi antariksa saperlu jejagi kedadak ing ngandhap ketingal wonten barisaning wadyabala ngalengka segelar sepapan dipun pandhegani yaksa kembar kacariyos yoganipun Raden Kumbakarna kekasih Raden Kumba tuwin Raden Aswani Kumba ing wusana mangsa bara Raden ya jagat dewa Bathara ora lidok ujare wong daplok lagi wae dirasani jebul malah
wis ngetokke Senopati nganggo tanpa tangtung ora. Yayi Anggoda, ana apa Kakang? Ayo, enggal dipethukke sapa sing dadi cucuk ing laku. Tatanen barismu sendika. Mangkang grut-grut bareng. sekang jroning kewuh mandheka dangun slang pedhangipun kang kataman prada temah tegeng lalis surak maneng kargumuruh waduh ana munyuk rupane ireng mulus wah kahanan kok werna-werna ngaku kowe sapa bali takon kowe sapa gegaman saka panglebur gongso
Sindung Karna aranku. Sindung Karna. Ya bari takon kowe sapa? Kapi Sweda kepara nyata. Ayo. Aja mung kowe maju ijen ngebika bareng legane ngati. Kowe kene mung kari aku karo kowe. Aku apa kowe sing mati depani Bantala? Tetoken budimu. Ora bakal aku tinggal gelanggang colong mlayu. Wah, Matna Sastra Jendra muat kena dijaba mantramu. Tebuak diadap bekok rambut dar setakon dosa.
bangkan sing langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung weh ladalah ana munyuk methuke marang kang dadi lakuku ora pangling kowe sing jeneng Anoman sing biyen wis tau gawe tenger ana Praja Ngalengka ngubar Praja Ngalengka pancen Pranyata ayo kowe sapa aku Kumba aku aswani Kumba ayo mumpung durung ilang nyawamu ayo tumung kula nyembah delamaan sing tak tugele glune luwih becik mati tinimbang nyembah marang sikil weh Kumba wah gaglak limpahmu parat ayo di tunggali ayo ayo Kakang Anoman piye Yayi nadyan iki buta isih enom ning kok ampuhe kagila-gila buktine angger sing siji dipateni dilumpati sijine bali urip wah gek kepiye iki ya wis ngene wae didu Kumba dipateni bareng ayo
arep marapat siram kumbo asmane kumbo ayo ndih tunggalih maju adikku kumbo asmane kumbo kowe ndhisipun kakang gugur ra nanggono sapa paekane munyuk jalanan anomanang godoy dadi atur lihat langening kalang nyewana klar pangkamun sarang tinon rekonang sureng sorote tan padang palugon lakuning lekas lukita linuding kidung kadung kadereng hamomong ngun manah rahayu hayono kang panagolong gunolong manadu kara karnanira mangapus puspita wangsalan semon iki ndrajit kang wis bali saka palagan piye kabare adimu Kumbo kuasa meni Kumbo oleh madeg Sinapati palagan Jit mesti unggul yudane kelakon ngethok brone Rama sak munyu-munyu Jit kepareng matur Kanjeng Rama anggen kula ningali mboten tebih
saking angsahipun adi kula kekalih kaliyan Wadyabala Wanara leres dawuhipun Kangjeng Rama lakarewon kathahing wanara ingkang pejah dening kridaning kadang kula Kumba swasmani Kumba. Aku wis metu kok Jit, aku wis metu. Mesti ewon para munyuk sing padha mudhar. Kula menika inggih ngumun kawereng bombong ningali adi kula kekalih Rama. Lho. Kok kowe ngumun ke apa ana sing aneh? Wonten Rama. Gumun kula. Sagradi kula Kumba pejah dipun langkayahi asmani Kumba saking gesang malih. Semanten ugi menawi asmani Kumba pejah dipun langkayahi Kumba saking gesang malih mangkaten wong sawang mudhar kowe ora para munyuk bali Prabu Rama. Inggih kasinggihan Kanjeng Diwaji namung mugi kawuningan Rama. Kok dadak nganggo kawuningan ki? Ene apa? Kadigdayanipun adi kula Kumba putin asmani Kumba kelama sagedipun pungkasi gesangipun dening Anoman dalah anggota kanthi dipun aben Kumba pustakanipun satemah pecah dados pejahipun kadang kalih mati. Nggih, wah piye iki Pak? Ya jagat Dewa Bathara pancen temen-temen Pangeran Kuragel ketok banget Gusti sistem pamili, ketok banget Gusti disogok dening Rama. Buktine aku ora digawe menang. Anakku ngger Kumba asmani Kumba kowe sida gugur ning palagan dadi bebanten bumi kaliyanmu kowe ngger. Dit nun kula kowe tak kongkon swarna marang panglebur gongso matur bibekmu keswani yen kowe tak utus gugah oleh tu pamanmu Warna. Ngaten iya wis tangi pamanmu derek teko mrene matur yen aku wis kangen karo pamanmu Kumbakarna ning kowe tak weling aja pisan-pisan matur yen adimu wis padha gugur. Wis kono dan mangkato aku ora nampa pitakonan. Janji kowe bali ora ndereki paman Kumbakarna. Aja takon dosa. Tak babanasmu nyuwun pangestu Kanjeng. Oh